Apa yang akan kita kaji malam hari ini betul-betul kita mendapatkan petunjuk, mendapatkan pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala, menjadikan hadir kita di tempat yang mulia ini kita niati nawaitul i'tikafa sunnatan lillahi taala, betul-betul hadir yang membawa manfaat, barakah, maslahah fi dini wa dunya wal akhirah. Ala hadiniyah wa kulnatin salihah. Al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين وأمدنا بأسراره وعاد علينا من بركاته وأنواره وعلومه وكراماته آمين. Para jamaah yang dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, sampailah kita pada pembahasan bab yang ke-11, yaitu mujahadah. Artinya kita bersungguh-sungguh dalam kita beribadah kepada Allah sehingga tidak ada kesempatan lagi atau waktu lagi untuk kita bermaksiat, apalagi melanggar aturan-aturan Allah Subhanahu wa taala. Bab ini memang secara khusus memberikan tanbih, memberikan dorongan kepada kita bahwa kita selalu optimis kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam kita menjalankan ibadah dalam bentuk apapun, apakah kita diperintah salat oleh Allah, kemudian berpuasa, zakat, haji, dan perintah-perintah lainnya, yang kesemuanya itu ujung-ujungnya adalah untuk kepentingan kita sendiri. Kemanfaatannya adalah untuk kita sendiri. Terlebih kehidupan kita di dunia, apalagi di akhirat. Jadi jangan kemudian kita berprasangka bahwa kita diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga itu kemudian mengganggu kehidupan kita, jangan sampai. Ibaratnya kalau kita ini diuji sakit oleh Allah, nggih. Wong niku nggih lara ya sehat. Ya seneng ya susah. Ya gak susah terus, ya gak seneng terus. Nggih, inilah kehidupan. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Jadi Allah jadikan kehidupan ini siang malam, laki-laki perempuan, pagi sore, kemudian bahagia, kemudian susah, sedih, bahagia, apa namanya, senang. Ini merupakan ritme kehidupan yang memang diperjalankan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kita manusia. Jadi kalau yang dibaca oleh imam salat maghrib tadi, ahasiban nasu ayyutraku ayyakulu amanna wa hum la yuftanun. Apa kemudian kalian mengira ketika engkau ditanya oleh Allah iman, iman, sana iman, sini iman, situ iman, di mana-mana iman, kemudian tidak diuji oleh Allah, ya? Jadi ujian ini adalah untuk mengetahui mana hambanya Allah yang sungguh-sungguh tidak hanya di lisan saja imannya, tapi zahiran wa batinan, ya, zahirnya juga iman, batinnya juga iman. Makanya makna iman itu apa? Tasdiqun bil qalbi, ya, wa iqrarun bil lisan wa amalun bil arkan. Jadi iman itu ada dalam hati kita, kita meyakini, kita membenarkan, kita mempercayai, itu iman. Apakah cukup itu? Tidak, kita ikrarkan dengan lisan, dengan mengucap dua kalimat syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Tahap berikutnya adalah membuktikan keimanan itu dalam amaliyah-amaliyah nyata. Nah, gelem iman apa? Ya salat. Ya, salat ini pertanda bahwa itu dalam dirinya ada keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, mafhum mukhalafah, nuwun sewu, nggih. Nah, lek gak gelem salat ya berarti, nggih, bisa dikatakan tidak ada iman dalam hatinya. Makanya kafir itu, kafaro itu dalam kosakata artinya tertutup. Tertutup itu apa? Tertutup dari nilai-nilai kebenaran. Ya, tidak mau menyembah Allah, tidak mempercayai adanya Allah, ya kafir namanya. Nah, makanya kemudian iman ini kemudian dibuktikan dalam amaliyah-amaliyah, dalam aktivitas-aktivitas dalam kehidupan bermasyarakat, berbangsa dan bernegara. Nah, ini para jamaah yang dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Mujahadah ini adalah bagaimana kita sampai pada taraf satu titik dari ibadah yang kita lakukan ini betul-betul kita kerahkan pikiran kita, hati kita, gerakan-gerakan amaliyah kita ini, ya, betul-betul kita maksimalkan, kita optimalkan hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Makanya titik kesempurnaan iman dan Islam itu adalah ihsan. Ihsan itu adalah, ya, wujud dari iman dan Islam kita. Bagaimana kita beribadah kepada Allah, udah totalitas semuanya diserahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Imam Nawawi, muallif dari kitab ini, menyitir beberapa ayat dalam Al-Qur'an. Yang pertama adalah surat Al-Ankabut ayat 69, kita sudah bahas kemarin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim, walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa innallaha lama'al muhsinin. Siapa yang bersungguh-sungguh untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, ya. Ibadah tidak hanya diartikan dengan kita berada di masjid, sholat, puasa, tidak hanya itu. Bekerja pun beribadah. Yang ke pasar juga beribadah, yang menuju tempat kerjanya juga beribadah. Ya, yang di sawah, yang di kebun, yang di pabrik, yang di kantor, ya, yang di stasiun, yang di bandara, yang di pelabuhan, ya. Ini semuanya kita niati ibadah. Ya, jadi yang bekerja berseriuslah, ya, dalam pekerjaan itu. Ya, sekarang kan apa namanya, profesional. Nah, di mujahadah itu ya profesional di dalam profesi yang kita punya, yang kita miliki, karena dari situ sebagai ladang ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Lanahdiyannahum subulana, maka Allah akan memberikan jalan kemudahan kepada kita. Ya. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Nah, ini. Jadi siapa yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah akan memberikan jalan keluar bagi dirinya, ya, dalam segala macam masalah yang dihadapi dalam kehidupan ini. Wa innallaha lama'al muhsinin, sungguhnya Allah bersama dengan orang-orang yang gemar berbuat kebaikan. Di surat yang lain, surat Al-Muzammil ayat 8, Allah berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim, wadhkur isma rabbaka wa tabattal ilaihi tabtila. Maka ingatlah kepada Allah. Jadi solat itu juga bermakna ingat kepada Allah. Aqimis sholata li dzikri. Nah, maka dengan solat itu adalah bagian dari ibadah yang berbentuk zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa tabattal ilaihi tabtila. Maka seriuslah, maka bersungguh-sungguhlah kalian ketika melaksanakan ibadah atau melaksanakan solat itu kepada Allah Subhanahu wa taala. Di surat lain, yaitu surat Al-Hijr ayat 99, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yakin, dan beribadahlah kepada Allah Subhanahu wa taala sehingga engkau menemui yang namanya kematian. Jadi tidak ada istilahnya ibadah itu pensiun, mboten wonten, ya. Ibadah itu tidak ada, apalagi salat, ya. Kewajiban selain salat masih bisa ditempo, ya, puasa kalau bepergian, kalau udzur, kalau sakit, kalau apa usia lanjut sudah tua, boleh untuk tidak puasa. Demikian halnya zakat atau haji, kalau belum mampu maka dia belum kedapatan kewajiban untuk melaksanakannya. Tapi kalau sholat, ya, tidak laki, tidak perempuan, tidak kaya, tidak miskin, orang biasa, ya, semuanya berkewajiban untuk melaksanakan sholat, ya, selama nyawa itu masih ada di dalam diri kita, walaupun toh hanya bisa isyarah saja. Nah, ini sholat ini merupakan kewajiban yang mutlak, ya, tidak bisa ditawar-tawar. Dalam ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala berfirman, "فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره." Siapa di antara kita yang beramal kebaikan walaupun toh dipandang manusia itu remeh, ya. Misalkan lewat apa namanya bangunan, ya, ono paku misalnya, ya, ono paku untuk jalan, jenengan semerap mandek dhisik, paku niku disisihaken. Lho, ini kan menurut pandangan manusia kan remeh ini. Ya. Tapi dengan niatan yang tulus, dengan niatan yang baik supaya paku ini atau duri ini tidak menyelakai orang. Orang yang lewat sini pedai gak bocor, ya. Mulai ono guyonan mulai. Dungane tambal ban niku elek terus. Sampai dungane dokter terus ya. Muga akeh sing lara. Muga pedahe wong akeh sing bocor niki enggak oleh nggih. Jadi dengan kita kemudian mengambil duri atau paku yang kemudian kita sisihkan di tempat yang aman, ya, ini loh di sisi Allah Subhanahu wa taala berdasar dengan niat yang tulus, ya, ini di sisi Allah pahalanya berlipat-lipat ganda. Di surat An-Nisa itu ada إن الله لا يظلم مثقال ذرة من خير. Nah, ini sungguhnya Allah sekali-sekali tidak akan pernah menyia-nyiakan amal hambanya, walaupun toh menurut pandangan manusia itu tidak bernilai. Nah, ini ya. Makanya dalam satu hadis disampaikan كم من عمل يتصور بعمل الآخرة فيصير بعمل الدنيا. Nah, بسوء النية. Sebaliknya juga itu وكم من عمل يتصور بعمل الدنيا فيصير بعمل الآخرة بحسن النية. Jadi banyak sekali contoh-contoh perbuatan-perbuatan yang menurut pandangan manusia ini orang ini sholat, orang ini di masjid, orang ini baca Al-Quran, tapi oleh Allah dijadikan amal itu tidak bernilai sama sekali. Karena apa? Niatnya tidak baik. Niatnya bukan karena Allah Subhanahu wa taala, tapi karena makhluk. Makanya Nabi mewarning dalam hadisnya, "إياكم بالشرك." Hati-hati kalian dengan syirik. Syirik itu ada macam dua. Ada syirik asghar, ada syirik akbar. Syirik akbar itu nyata-nyata menjadikan selain Allah itu menjadi Tuhannya. Itu syirik akbar. Berhala dan sebagainya. Syirik asghar ini yang hati-hati kita. Ya, sama jenengan berobat nang dokter sing marasno Gusti Allah. Tapi jenengan ngomongi alhamdulillah, ya, ngombe obat Oskadon umpamane nggih, obat sakit kepala. Obat iku lho iso marasno aku. Niki mboten pas. Ini jenenge syirik asghar. Kata Rasulullah, syirik asghar diantaranya adalah beramal, ya, yang tidak didasari dengan niat ibadah mencari ridhonya Allah, itu termasuk syirik asghar. Nah, ini hati-hati nggih. Jadi cara kita berpakaian, cara kita berpenampilan, nggih. Biasanya sing seneng penampilan niki bapak-bapak napa ibu-ibu? Halo? Ibu-ibu napa bapak-bapak, nggih. Piyanggen kula niku masyaallah nggih. Aye waliman ngeten niki usume mulai kathah nggih. Mungkin sepatune dina napa ngoten nyesuaikno. Sepatune kuning ya. Maxine kuning, bayake kuning, selendange kuning, nggih, jilbabe ya kuning ya. Sak tas-tase kuning. Engko meneh. Ganti maneh. Ijo, nisor ijo mendung ijo. Lha niki para rawuh, nggih. Maka kata Rasulullah mewarning kepada kita semuanya, hati-hati dengan syirik asghar. Syirik asghar itu diantaranya beramal sesuatu tidak karena Allah Subhanahu wa taala. Ini hadisnya panjang. Nanti di akhirat ya, orang ini akan ya dihakimi oleh Allah Subhanahu wa taala. Hei, kamu di dunia dulu beramal tidak karena aku, tapi karena si fulan, fulan, fulan dan fulan. Tapi karena makhluk didatangkan oleh Allah yang dikarenakan ketika dia beramal di dunia. Wis kon jaluko sing mbok kronoi mau. Karena kamu sudah terbebas dari saya. Akhirnya apa? Tidak bisa memberi manfaat apapun. Nah, ini hati-hati ya. Kita bersodakoh karena Allah, ya. Kita berinfak karena Allah. Karena pada hakikatnya yang memiliki harta kita ini Allah. Kita ini hanya sebagai wasilah, sebagai lantaran. Gusti Allah nitipi sebagian rizkine Gusti Allah sing diparingno marang awake dhewe. Nanti hadis yang ketiga ini nanti ada di antarane wong-wong iku kata sing lali napa sehat niku paringi Gusti Allah. Ayo jenengan pados toko mulai ringin contong sampai belibing, toko obat, apotik, wonten ta jual sehat? Wonten? Mboten wonten, nggak ono jual sehat ini, mboten wonten. Ya, maka sehat ini adalah bagian rizki yang luar biasa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Makanya di sini wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yakin. Ini jeru nih lek dimaknani, Masya Allah. Ibadahlah kepada Allah sampai kapan? Sampai yang namanya ajal kematian menjemput kamu. Masya Allah. Nggih. Nah, niki nggih, monggo kita baru saja ditinggal oleh bulan Ramadan. Amaliyah sakjroning Ramadan niki ayo diterusno. Biasai Ramadan isuk istiqomah salat duha, diterusno salat duha. Insyaallah nggih. Salat duha diterusno ya. Bengi qiyamul lail, salat tahajude, salat hajate, salat taubate, senaoso sampun ditilar Ramadan diterusne. Insyaallah nggih. Kajenge lapo sih kula jenengan niki ya? Ngene umur 50 munggah, 60 munggah ya. Ayo nang akeh pados sangune kula panjenengan sami nggih benjing ten akhirat. Niki digambarno kali Kanjeng Nabi ten hadise kathah wong getun. Makane teng ngene Al-Qur'an niku Rabbi Rabbi Gusti, kula nyen paringi kesempatan malih Gusti, kula nyen paringi urip malih Gusti, kula tak balik ten donya malih Gusti, kula tak ngamal kebagusan sing kathah. Nggih, kathah tiyang ten ngene alam barzah, ten ngene alam akhirat meneh-meneh kata wong getun. Getun iki kira-kira nggone nduk ngarep apa nduk mburi? Nggih nggih. Ibu nggih. Ten mburi nggih ya. Ibu ambek leyeh-leyeh. Nggih. Ten mburi getun niku para rawuh ya. Lah niki monggo kula panjenengan sami tasih diparingi kesempatan, monggo mempeng malih nggih, ngatahaken malih anggen kula panjenengan sami pados sangu kangge menemani perjalanan ten kene akhirat. Gusti Allah dawuh malih ten kene Al-Qur'an surat Al-Mudassir. Nah, wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu indallah huwa khairan wa a'zamu ajra. Ini. Wa ma tuqaddimu li anfusikum, lan nopo ingkang kula panjenengan sami lampahi ibadah nopo mawon nggih sing kula panjenengan sami arupi kesaenan-kesaenan niki, mongko ing dalem sisine Gusti Allah yakin kula panjenengan sami sing dipun arep-arep namung ganjaran saking Gusti Allah. Niki nek krana menungso pira ini sakniki ngelem meneh, ngelem 3 dina, ngelem mosok ngelem terus sampai sawulan, mboten nggih, mboten. Ha niki ngene amal lek kula panjenengan sami lampahi, lek ana krana liyane Gusti Allah, kekecewaan ujungnya. Tapi lek krana Gusti Allah nggih mriki diaturaken tajiduhu indallah, mongko kula panjenengan sami bakal napa dibagi kali Gusti Allah, huwa khairan wa a'zama ajra. Gusti Allah bakal menjanjikan pahala yang besar yang Allah berikan kepada kita. Allahumma amin. Wa qala ta'ala, Gusti Allah dawuh malih teng surat Al-Baqarah ayat 211, wa ma taf'alu min khairin fa innallaha bihi alim. Nopo sing kula panjenengan sami lampahi arupi kesaenan nopo kemawon nggih, mongko Gusti Allah mboten bakal kliwatan catetane. Jenengan gadah hajat ya wis koyok-koyok niku wis dirinci persiapane sawulan, undangan-undangan jumlahe sakmene, ojo sampai keliwatan. Ternyata ya nopo, lek wis mari duwe gawe ono ae sing keliwatan, nggih mboten? Sampean jare mari duwe gawe, wah, aku gak diundang, astagfirullah, lali aku. Niki lho menungso. Tapi lek catetane Gusti Allah mboten bakal keliwatan. Titik, komae, tanda seru, plus min, tambah niki lho mboten bakal keliwatan. Lho niki para rawuh. Mangkane Gusti Allah ngutus sing jenenge sinten? Malaikat Rokib, malaikat Atid. Niki anak buahe miliaran. Miliaran. Nah, coba saniki penduduk dunya niku 7 miliar 800 juta. Berarti malaikat Rokib niki nggak ada anak buah 7 miliar luwih. Termasuk malaikat Atid barang 7 miliar luwih. Lho niki para rawuh, mangkane sing semerap bilangane jumlahe malaikat namung Gusti Allah. Namung Gusti Allah. Nggih, awake dhewe ora usah atik napa jenenge coba-coba ngitung nggih hake Gusti Allah. Awake dhewe niki makome makhluk. Makome makhluk. Nah niki para rawuh. Mangkane amal kebaikan napa sing kula panjenengan sami lampahi ing dalem tingkah kata tiyang aru tuwin ing dalem tingkah rahasia ndelik nduk panggonane sing nyelempit niki mboten bakal keliwatan saking nggih pengawasane Gusti Allah. Wal ayatu fil babi kasiratun ma'lumatun. Nah, ayat-ayat selain niki ten ngene Al-Qur'an tasih kathah sanget, namung disotir kali muallif kitab Riyadhus Shalihin Syekh Imam Nawawi 6 surat menika. Wa amal ahadis fal awwalu an Nabi Hurairah. Mohon hadis-hadis yang berkaitan dengan bab mujahadah yang pertama dipun riwayataken saking sahabat Abi Hurairah. Ya. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi dawuh, innallaha ta'ala qol. Nah, niki hadis qudsi niki berarti. Gusti Allah dawuh. Jadi hadis qudsi niki nggih mboten Al-Qur'an, nggih mboten king lisane Kanjeng Nabi. Nah, nggih. Jadi kalau Al-Qur'an redaksinya dan isinya itu dari Allah. Nah, kalau hadis isinya dari Allah, redaksinya dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di bawahnya Al-Quran hadis namanya asar. Asar ini adalah qaulus sahabah. Nopo sing dipun aturaken kali para sahabat namine asar. Ngandhape niku fatwa. Fatwa niku menapa? Dawuhe para alim ulama, para kiai. Nah, Wonten malih nasihat. Nah, nasihat niku sinten? King gurune awake dhewe. Nah, niki nggih ana malih pitutur. Nah, niki basa Jawa niku kathah nggih kosakatae basa Jawa niku ya. Nah, gak ana bahasa ten donya niki iso ngalahno kosakatae basa Jawa. Nah, sego. Sego niku bahasa Inggrisnya napa? Rice. Nggih. Beras bahasa Inggrisnya rice. Ya. Upo nemplek mangan ciprat kabeh nduk kene situ. Napa? Rice. Nggih. Sego mambu dipepe rice. Nggih. Nah niku bahasa Inggris ya rice, rice tok. Sego mambu ya rice, upo rice, beras rice. Ya. Sego sak piring rice, nggih, rice maneh ya. Basa Jawa niku masyaallah, kathah sanget. Makane wonten krama inggil nggih. Nah niki para rawuh. Nah, Gusti Allah dawuh man ada li waliyan faqad adantu bil harbi. Sapa wonge mungsuhi kekasihku, mongko tak izinno wong iku diperangi. Niku cara Jawane ngoten. Wa ma taqarraba ilayya abdi bi syai'in ahabba ilayya mimma iftaratu alaihi. Nalikane sijine kawulane hambaku, apabila salah seorang hambaku beramal kebaikan yang dengan tulus dalam hatinya niat ingin menggapai rahmatku hanya karena golek ridhane Gusti Allah. Nah, wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa idza ahbabtu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi. Maka ketika seseorang hamba ini dengan serius, dengan istiqomah, dengan sabar, dengan mujahadah, bersungguh-sungguh beribadah kepada Allah, maka aku akan jaga matanya, maka aku akan menjadi tangannya, maka aku akan menjadi kakinya. Maksudnya nopo? Mripate, sikile, lisane, tangane dijogo kali Gusti Allah, ora bakal ngelakoni maksiat. Alhamdulillah. Muga-muga termasuk awake dhewe. Allahumma amin. Makanya kita ini harus ada nggih, sesuatu yang harus kita istimewakan dan kita istiqomahkan. Mane posone, poso Senin Kemis istiqomah. Terusaken. Isone salat jamaah, salat jamaah istiqomah. Ora taulet. Mantun maghrib istiqomah maca surat As-Sajadah, mau surat Al-Mulk, terus dilakukan. Habis subuh mau surat Ar-Rahman, surat Waqiah diteruskan. Sebelum tidur surat Al-Mulk, surat Yasin diteruskan. Lho niki para rawuh. La tahqiranna ahadukum fa inna likulli syai'in maziyah. Jangan sekali-sekali engkau meremehkan sesuatu kebaikan yang engkau lakukan, maka suatu saat engkau akan mendapatkan maziyah, mendapatkan keistimewaan dari yang engkau istiqomahkan. Masya Allah. Okay? Jadi ningali tengene kitab Idhaun Nasiin, tengene kitab Tanbihul Ghafilin, tengene kitab Nasoihul Ibad, Irsyadul Ibad, niku ceritane wong-wong meniten akhirat niku macem-macem. Ya. Nalikane menungso niku menghadapi kesulitan-kesulitan. Nggih, pertolongane Gusti Allah niki rawuh. Lho sampean niki sapa? Kula niki nggih dalan sing panjenengan liwati nalikane jenengan pinuju salat jamaah teng ngene Masjid Baitul Mukminin. Dirupakno menungso. Dirupakno menungso, dirupakno makhluk iso ngomong, iso nolong marang awake dhewe. Ini yang bahasa Al-Qur'an Allah tegaskan dalam surat Yasin. Wa naktubu ma qaddamu wa asarahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Oh niki para rawuh. Sama niki sapa? Kula niki kancane tiyang niki Gusti. Kula dadi saksi tiyang niki pun sampai mlebu neraka Gusti. Kula niki jejerane. Tiyang niki istiqomah nderek pengajian badhe salat maghrib tengene Masjid Agung Baitul Mukminin. Lho ngoten. Kula niki cagak sing disendeni Gusti. Kula niki sepeda sing biyen nate didamel tiang niki istiqomah napa ngrawuhi majelis zikir, majelis ilmu. Masya Allah niki para sampai para rawuh ya, garwa jenengan masakaken panjenengan. Masya Allah, keringete sampe ndrodos-ndrodos niku keringete dirupano makhluk kalih Gusti Allah. Gusti, pun riyen, Gusti, pun riyen, Gusti. Malaikat Malik niki kajengiten pundi? Kula niki keringete tiang niki nalikane masak nduk donya tulus ikhlas ngladeni garwane, kula siap dadi ganjele tiang niki pun ngantos dilebokno neraka. Masya Allah lho, niki para rawuh, makanya macem-macem tiang tenggene akhirat niki. Masya Allah lho, niki para rawuh, makanya Gusti Allah merahasiakan enam hal, di antaranya adalah innallaha katamar ridho fit ta'ah. Makanya awake dhewe niki ojo sampai gampang-gampang ngremehno, gampang-gampang ngremehno amalan-amalan sing kula panjenengan sami lampahi, apalagi didasari niatan inggih menika golek ridane Gusti Allah. Niki nggih termasuk niku innallaha katamal auliya bainan nas. Awake dhewe umpamane pun istiqomah iso salat duha, iso salat tahajud, iso darus Al-Qur'an, awake dhewe aja gampang ngremehno sepadha-padha menungso. Manu gak kaya aku ngono ben iso istiqomah salat duha. Lha niki mboten angsal, kecuali nanggone anake dhewe mboten apa. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Nah niki, oh, ini anake supaya apa? Anak turunan niki niru ya. Jenengan wingi lah mantun riyadin lah ngawontenaken acara ya, reuni bani iki, bani iki, bani iki, bani iki, sampai bani Adam. Ini kenapa? Kita mengenang kembali jejak langkah perjuangan buyut-buyut kula panjenengan sami. Lah iya, asale wong loro iki lho iso dadi sakmene kae. Kadang-kadang niku Masya Allah jarang sing nyeritakno buyutmu iku biyen Masya Allah dermawan, ikhlas, ahli tirakat, ahli mujahadah. Ya anak turun kok ndomble, anak turun niku gak niru belas. Masya Allah niki para rawuh, maka niku penting awake dhewe niki napa jenenge nyeritakno kesaenan-kesaenan sing kula panjenengan sami lampahi buyut-buyut rumiyin, supaya napa anak turune niki napa jenenge dadi wong sing sae-sae. Jenengan tinggal Nabi Ibrahim niko, Rabbi ij'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Jenengan lek ndonga aja kepentingane awake dhewe tok, tapi anak turun ila yaumil kiamah. Jenengan kali garwane gadah putra nggih, gadah putra suatu saat menikah, gadah putra malih, putrane sing niku putune nikah, gadah turunan malih. Lho niki para rawuh, makanya Mbah Nabi Ibrahim niki nggih terkenal masyhur selain abal anbiya wal mursalin nggih niki luar biasa tirakate, riyadhoe, supaya napa duwe anak turun sing sae. Lho niki penting. Pemali kula panjenengan sami dadi tiyang sepah nggih kudu akeh tirakate, aja mek ndongakno awake dhewe tok, mek anake sing wonten tok, tapi sak anak turun nggih. Jenengan istiqomah, aja sampai mantun salat mboten wiritan terus mboten donga nika, Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Lho niki para rawuh, bab anak niki kanzun la yafna, harta pusaka yang tidak tiada tara harganya. Bab anak niki adalah investasi besar awake dhewe, mene-mene do akhirat iso nulung marang nasibe awake dhewe nggih. Muga-muga mawon kula panjenengan sami tansah dipun paringi istiqomah nggih, panjang umur sing fi taatillah ya, panjang umur sing ahli ibadah, tambah umure. Tambah mempeng ibadahe, tambah sae ibadahe dumateng ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Nggih, paringi rezeki sing barokah, anak turun sing solihin solihat. Sak wanci-wanci kula panjenengan sami sowan dumateng ngarsane Gusti Allah, sowan kalian beto predikat husnul khotimah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, shiratal mustaqim, shiratal ladzina. Rabbi fanfa'na bibarakatihim wahdina al-husna bihurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim min al-fitani. Rabbi fanfa'na bibarakatihim wahdina al-husna بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاتهم من الفتن. رب فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاتهم من الفتن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد، والحمد لله رب العالمين، حمد الناعمين، حمد الشاكرين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم انفعنا بما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا، وزدنا علما نافعا، وزدنا علما نافعا. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك إيمانا دائما، ونسألك قلبا خاشعا، ونسألك علما نافعا، ونسألك يقينا صادقا، ونسألك عملا صالحا، ونسألك دينا قيما، ونسألك خيرا كثيرا، ونسألك العفو والعافية، ونسألك تمام العافية، ونسألك الشكر النافية. اللهم يا الله، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه، إن الله لا يخلف الميعاد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا رحمن يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. هدانا الله وإياكم أجمعين، والله موفق إلى أقوم الطريق. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.